Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Li wa li walidayya li ashabi huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hadrati abaihi ummahatihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyyin al mursalin ali kullin ashabi kullin wa tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin thumma ila arwahi imadil arba'atil mujtahidin ashabil madahibil arba'ah muqallidin fi din nasyada as-salihin sufiyatil muhaqqiqin syariqil ardi ila magharibiha bahriha wa biladil hadratis syekh Qutbi Rabbani Syahadul Qadil Jalani Hadrati Syabil Hasan Syadili Hadrati Syahudin Naqsyabandi Hadrati Syabi Yazid Al-Bustami Hadrati Syah Mad Al-Badawi Hadrati Syah Ibn Al-Sakandari Hadrati Syah Al-Habib Abdullah bin Alawil Haddad Asal Faqih Al-Muqaddam Hadrati Abu Hamid Al-Ghazali Syah Ma'ruf Al-Qarhi Abul Qasim Al-Junul Hadrati Hadrati Wali Tis'ah Wali Songo Mbahyi Khalil Banggalan Syekh Wasil Syekh Mursad Mbahyi Abdul Karim Mbahyi Marzuki Dahlan, Mbahyi Makhrus Ali, Desi Marzuki, Yai Maksum Johari, Yai Mansur, Yai Imam Yahya Makhruj, Masyalir Boyol Hadradi, Hadradi Syekh Bahasim Asy'ari, bahwa Basmullahi Bisilham Suri, Hadradi Habib Abu Bakar As-Sakaf Mursi, Habib Soleh Tanggul, Habib Anis Al-Habsi, Sayyid Muhammad bin Anwar Lagi, Habib Hashim, Habib Muhammad bin Tahir Ba'abud, Habib Ahmad Al-Mudhar, Habib Mundir bin Hanusawah, Thumma ila hadrati Mbah Raden Abdul Fattah Mbah Khabir Sirat Ya Luqman Hakim Ya Mashkur Khalil Ya Mujab Mujib hadrati Mbah Ya Mahfud Ya Mustaqim Ya Abdul Jalil Mustaqim Ya Surari Bidang Syafi'i Rahman Ya Sudukuman hadrati Mbah Basyaruddin Mbah Dimiyati Sunan Gunung Bangaran Bunan Ya Manasunul Thumma ila hadrati Mbah Ya Jazulil Ya Ghazali Thumma ila hadrati Ya Ihsan Jambir Thumma hadrati Yai Hamid Pasuruan, Yai Muhammad Besari, Ki Ageng Hasan Besari, Umaylah hadrati Yai Asrari Al-Ishaqi wa usulihim wa furuhim wa azwaj jamil awliya ulama wa usulihim wa furuhim wa azwajin duriyati man intasaba ilaihim adallah laina min barakatihim wa karamatin syawanul hadrati jami' abaina wa abil khaladin min amadina amwati hadil baldah minal muslimin muslimat wal mu'minat nakhusan laruh amin ya Allah sulihim wa furuhim wa azwajin duriyati man Allah maghfir lahum warhamhum ma'afim al-hadrati jami'iman ta'allam al-hadra fi hadal majlis hadratin nabi al-fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin ar-rahman thumma ila hadrati wa'alifil kutubil lati ta'allamna Uzan Habib Abdullah bin Al-Haddad Suli wa Furih anna Allah yataghasham bi rahmal maghfirah sunul jannah bi rahmatih al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullahu ta'ala nafa'anna Allah bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi syaikhi amin ya rabbal alamin. Wala yambaghi lan ora sayukjo
wala yambaghi lan ora sayukja apa ayyastaghila yen to ketungkul sapa musolli binaflin kelawan salat sunnah mutlakin kang mutlak fi wakti naflin ing dalem wektune salat sunnah waroda kang tumeka apa naflin fi sunnati ing dalem sunnah al mutahharah kang den sucikake min fi'li Rasulillah saking penggawene jeng Rasul sallallahu alaihi wasallam au qaulihi utawa dawuhe Rasulillah hatta ya'tiya sehingga nekani sapa musolli alal adadi ing atase wilangan al akmali kang sampurna minhu saking naflin warada fi sunnah famin dalik mongko iku setengah saking naflin warada fi sunnah ar-rakaatu utawi pira-pira rakaat allati takunu kang ana apa rakaat allati takunu iku qoblal maktubat sadurunge pira-pira salat fardu qoblal maktubat sadurunge pira-pira salat fardu au ba'daha utawa sakwuse maktubat au ba'daha utawa sakwuse maktubat wa syuhratuha utawi masyhuri naflin warada fi sunnah wa syuhratuha utawi masyhuri naflin warada fi sunnah utawa salat sunnah iku tughni nyukupi apa syuhratuha andikriha andoh saking nuturake salat sunnah utawa naflin warada fi sunnah wa min dalik lan iku setengah saking naflin salat naflin warada fi sunnah atau salat sunnah salatul witri utawi salat witir wahia utawi salat witir iku salatun salat thabitatun kang tetep muakkadatun kang den kukuhaki waqad zahaba teman-teman milih sapa ba'dul ulama sebagiane ulama ila wujubiha maring wajibe salat witir wa qala lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al witru tawi salat witir iku hakun ngeten al witru innallaha nggih innallaha temen setuhne Gusti Allah iku witrun esa siji innallaha temen setune Allah iku witrun ai wahidun fi dzatih wahidun fi sifatih wahidun fi af'ali innallaha setune Gusti Allah iku witrun esa zat kang siji ing dalem zat sifat lan af'ali iku witrun zat kang siji esa yuhibbu demen sapa Allah al witra ing salat witir makna demen ayyuthibu alaihi paring ganjaran sapa Allah al witra ing wong kang salat witir fa'autiru mongko padha nglakonana sira kabeh mongko padha nglakonana salat witir sira kabeh fa'autiru mongko padha nglakonana salat witir sira kabeh ya ahlal Qur'an he pira-pira wong mukmin ahlul Qur'an ay ayyuhal mu'minun ahlul Qur'an ayil mu'minun wong-wong sing iman ning Al-Qur'an
Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-witru utawi witir. Al-witru utawi witir iku hakun. Hakun niku enten sing maknani ats-tsubut, enten sing al-wujub. Jadi al-witru utawi witir iku hakun, tetep ing dalem syariat ngaten. Lek cara Imam Syafi'i ngoten, makane sunnah muakkadah. Lek Imam Abu Hanifah wajibun ngono. Al-witru utawi witir iku hakun. Al-haq yaji'u bimakna subut wal wujub. Fadhaba Abu Hanifah ila sani wa Syafi'i ilal awal ay sabitun fi syar'i was sunnah. Jadi nek Imam Syafi'i al-witru tawi witir iku hakun, sunnah muakkadah ya kena, utawa tetep ing dalem syariat. Lek Imam Syafi'i. Menawi Imam Abu Hanifah al-witru tawi witir hakun, wajib ngoten. Wajib. Waman utawi sapane wong iku lam yutir ora nglakoni salat witir sapa man, falaisa mongko ra ana sapa man iku minna setengah saking gulungan kita ya kena, utawa lek teng mriki falaisa minna ay falaisa bimuttasilin bina wa bihadyina wa tariqina. Jadi falaisa mongko ra ana sapa man iku minna wong kang gundilan marang petunjuk kita, ngoten mawon. Iku minna wong kang setengah saking wong kang gundilan marang petunjuk kita. Waman taisapane wong lam yutir ora salat witir sapa man, falaisa mongko ra ana sapa man iku minnas setengah saking wong kang gundilan marang petunjuk kita. Ai falaisa bimuttasilin bina wa bihadyina wa tariqina. Wis. Wa aksaruha utawi luweh akeh witir. Paling akeh rakaate witir iku ihda asyrah. 11 apane rakaatan rakaate. Wa aqalluma utawi luweh kidike barang yang bagi kang sayukja apa ayak tasira yen to nyendhek sapa wong ali ngatasi witir iku salatsu rakaatin, 3 rakaat. Wa fi'luha utawi ngelakoni salat witir min akhiril lail maring akhire wengi, liman keduwe wong lahu kang iku keduwe man adatun utawi pengadatan rasikhatun kang tumancep fil qiyami ing dalem jumeneng min akhirihi saking akhiril lail iku afdhalu luweh utama. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ija'alu padha ndadekno sira kabeh akhira salatikum ing akhire salat sira kabeh bilal ing dalem wektu bengi, ndadekno witron ing salat witir. Tapi waman utawi sapane wong iku lam takun wis ora ana iku lahu keduwe man apa adatun pengadatan fil qiyami ing dalem jumenengi salat bengi, fa fi'luha mongko utawi ngelakoni salat witir ba'da salatil isya ing dalem sakwuse salat isya iku aula luweh utama lahu keduwe man. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad radhiyallahu an, nafa'ana Allah bih wa bi ulumih wa bi uluma syaikhihi amin ya rabbal alamin. Wala yambagi ayyashtaghila bin naflin mutlaq fi waqti naflin warada fi sunnah al-mutahharah min fi'li Rasulillah au qawlihi hatta ya'tiya alal adatil akmal minhu. Boten prayogi seseorang melakukan sholat sunnah mutlak pada waktu sholat sunnah yang datang secara khusus saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik dilampahi Nabi utawa didhawuhke Nabi, hatta ya'tiya, sehingga dia melakukan sholat sunnah yang datang langsung dari Nabi alal adat al-akmal, sesuai dengan jumlah rakaat yang sempurna. Karepe ngeten, salat sunnah niku kathah maceme. Enek salat sunnah mutlak. Derajat sing paling cendhek salat sunnah niku mutlak. Mutlak niku maknane mboten enten qayyid dengan waktu, ndak ada qayyid dengan sabab. Mula niate nek salat mutlak niku sing wajib namung qasdul fi'li, usolli tok ngono. Ning toke aja kok tambahne, kuwi kur bahasa kula. Dadi enek wong, dadi awake dhewe kuwi kok nglakoni salat sunnah kok kentekan salat sunnah iki mergo ndak ngerti. Krana salat sunnah niku lek umpama sing du sabab utawa du waktin ora enek, iku sing enek salat sunnah mutlak. Ngono lho. Mula salat sunnah niku enek sing salat sunnah sing du waktin. Lek salat sunnah sing duweni wektu, contone kaya rawatib, qobliyah, ba'diyah. Lek niku terbatas. Lek cara diurutke 2 rakaat sebelum subuh qobliyah, 2 rakaat setelah subuh renek. Ana ya. Terus nilaine 2 rakaat qobliyah subuh niku khairun minad dunya wa ma fiha. Duhur enek, qobliyah enek, ba'diyah. Qobliyah duhur 4 rakaat, ba'diyah duhur 4 rakaat. Cuma sing muakkadah loro. Tapi jane qobliyah duhur nek pengen sempurna 4, dan ba'diyah duhur nek pengen sempurna 4, hadise Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man hafadho ala arba' qabla duhur wa arba' ba'daha haramallah jasadahu 'alan nar. Au kama qala Rasulullah. Sapa wonge sing gelem jaga 4 rakaat sebelum duhur, 4 rakaat setelah duhur, jasadnya bakal direksa Allah saka geni neraka. Jadi karo plus duhure 12. Kuwi nek pengen sempurna. Tapi sing muakkadah niku artine sing selalu dijalankan oleh Rasul, qobliyah duhur 2 rakaat, ba'diyah duhur 2 rakaat. Sing 2 rakaat yang lain ghairul muakkadah, tapi sunnah. Adalah sunnah. Nek pengen sempurna, qobliyah duhur 4 rakaat,
ba'diyah zuhur ya patang rakaat. Ngoten. Lah cuman mangke lek misale arep nglakoni salat zuhur urung sampai qobliyah zuhur kok wis qomat zuhur melu zuhur, mangke qobliyah zuhur dilakoni bar salat zuhur kuwi kenek. Qobliyah zuhur qobliyah dilakoni bar salat zuhur kenek, tapi nek ba'diyah zuhur dilakoni sadurunge salat zuhur ora kenek krana wektune urung manjing. Ngoten. Mula kudu pinter gitu, kudu ngertos. Wis, terus malih rawatib napa? 4 rakaat sebelum asar. Dawuh Kanjeng Nabi ndongakne rahimallah imro'an shalla qoblal asar arba au kama qala Rasulullah. Kanjeng Nabi ndongakne muga-muga Gusti Allah melasi maringi kasih sayang wong sing gelem nglakoni 4 rakaat sebelum asar. Mula Hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali beliau menganjurkan betul jaga nentenan senajan ora wajib, jaga nentenan 4 rakaat sadurunge salat asar. Krana apa? Supaya panjenengan melu oleh dungane Kanjeng Nabi. Ki lho. Aja kok kira aja ngeten lah ora wajib ya lho. Pancen ora wajib, tapi para ulama-ulama menganjurkan lakonono tenan qobliyah asar 4 rakaat supaya awak kita oleh dungane Kanjeng Nabi wa du'aur rasul mustajabun la mahallata. Dungane Kanjeng Nabi niku mesti insyaallah mesti mandi. Mula lek awake dhewe kepengin oleh dungane Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi pun donga. Muga-muga Allah taala melasi wong sing nglakoni salat qobliyah asar 4 rakaat. Mula perhatiane para ulama tiang-tiang salafun saleh tenanan. Krana apa? Dalam 4 rakaat sebelum asar ada doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki lek ba'diyah asar ora enek. Kemudian maghrib itu enek qobliyah enek ba'diyah. Qobliyah maghrib 2 rakaat tapi mboten muakkadah. Ora muakkadah artinya ghairul muakkadah, kadang dilampahi, kadang nggih mboten kalih Kanjeng Nabi. Terus 2 rakaat setelah maghrib iku muakkadah, diistiqomahkan oleh Nabi. Ngono. 2 rakaat sebelum ghairul muakkadah tapi sunnah. 2 rakaat setelah maghrib muakkadah. Isya enek qobliyah enek ba'diyah. Nek qobliyah ghairul muakkadah. Artine kadang dilampahi, kadang boten kalih Nabi. Tapi nek ba'diyah isya muakkadah. Nggih. Nah, lek pengin bar isya subuh neh wis mau. Lek jumlah salat rawatib qobliyah ba'diyah dzuwaktin iku terbatas. Kemudian salat malih seperti salat duha juga terbatas. Minimal 2, maksimal 12. Satu pendapat. Pendapat lain mengatakan 8 maksimal. Kemudian sholat witir. Minimal 1 rakaat, maksimal 11 terbatas. Kemudian enek sholat sing du sabab. Sholat sing enek sabab. Sababe mungkin krana mlebu masjid, sholat tahiyatul masjid. Ada lagi enek sabab yang mukorin sing barengi, contohnya sholat gerhana itu terbatas krono sabab menika. Tapi yo enek sholat kuwi sholat mutlak, ngono lho. Sholat mutlak iki ora enek jenengi, ora enek tidak dibatasi dengan waktu dan tidak dibatasi dengan sabab.
Sing penting ora dilakoni bar asar karo bar subuh. Bar asar sampai matahari terbenam. Bar subuh sampai matahari naik sepenembak. Kuwi tok wis. Cara bar salat isya, bar salat isya jenengan pengin salat mutlak sampai sikile abuh, oleh ora? Oleh, cuma ya aja sampai abuh. Oleh, pirang rakaat, 1000 rakaat. Oleh. Salat mutlak ngono kuwi. Lah salat mutlak iku sing wajib dalam niat adalah qasdul fi'li faqat. Qasdul fi'li niku menyengaja melakukan cara dibahasane niat usolli tok. Nah, tok iki aja kok tambahan tok ya. Usolli. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Usolli Allahu Akbar sah. Loh, salat apa? Wis pokok salat kuwi jenenge salat mutlak. Lek salat sing enek sabab di samping qasdul fi'li nak yen sabab usolli tahiyatal masjid Allahu Akbar. Tapi nek salat mutlak mboten sing wajib ya mung usolli tok. Ning tok aja kok katutne engko diguyu malaikat. Kuwi kok bahasa kula. Dadi enek usolli nek salat fardhu. Nek salat fardhu sing wajib dalam niat 3. Qasdul fi'li, fardhiyah, ta'yin. Qasdul fi'li usolli, fardhiyah fardhol, ta'yin nentokne salat apa? Asar, maghrib, isya, subuh. Mula dalam niat ketika takbiratul ihram sing wajib telu tok niki lho. Misale usolli fardhal maghribi Allahu Akbar sah. Lek dadi makmum tambah ana makmuman ngono tok. Nggih, iku sing wajib. Sing wajib 3, qasdul fi'li, fardhiyah, ta'yin. Adapun jelaske nggih napa nika jumlah rakaat usolli fardadz zuhri arba'a rakaatin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala kuwi sunnah. Sunnah ki apike dilakoni cara ora ya ora apa-apa. Tapi niki mergo sebenarnya niat itu kan bareng karo takbiratul ihram. Jadi niat yang sebenarnya itu fil qalb bersamaan dengan takbiratul ihram. Ketika lisan muni Allah, lisan muni Allah, sadurunge ngucapne roknya lafat akbar, niki atine kudu niat. Lisane muni Allah, atine usolli fardhal maghribi imaman hu akbar. Ono. Mula lek dawa-dawa mengke biasane lali Allah atine usolli fardhadz zuhri arba'a rakaatin. Apa mangne lali. Lho, mergo niki dadi niat niku Pak, niat itu dalam hati sing wajib. Lah niat niku niat salat bareng karo takbiratul ihram. Lale awake dhewe sadurunge takbiratul ihram kok niat usolli fardhadz zuhri kuwi latihan niat bukan itu. Ngono lho. Kok nyelot angel ya? Loh, tapi sunnah sadurunge pun takbiratul ihram awake dhewe muni nglafatke niat usolli fardhadz zuhri imaman lillahi ta'ala. Iki sunnah, iki latihan niat tujuane ben bantu ati
mengke saged niat pada waktu takbir. Niat yang sebenarnya adalah pada waktu takbiratul ihram. Mula pendapat sing kuat lek enten tiyang sadurunge takbiratul ihram niat usolli fardhu dhuhri, tapi pada waktu takbir Allahu Akbar kok blas renek niat, ora sah salate. Pendapat sing kuat ngoten. Kecuali sebagian ulama sing mengatakan ya wis lek wong awam ra iso tenan wis bene sadurunge titik ngono. Tapi jane niat sing sak tenane bareng karo takbiratul ihram. Mula terkadang aja kok salahke nek enek imam Allah kadang rada suwi. Mergo ngadirke niat pada waktu iku ya rada angel. Apa meneh lek makmume rame. Ngono lho. Karena niat pada waktu niku ngono sing ra ngerti makmume, imam ora pate apal piye takbir iki ya. Ora kok ora pate apal. Manter ke niat pada waktu Allah, lesane muni Allah, atine usolli fardhu dhuhri imaman hu akbar. Kuwi kadang yo angel. Ngono lho. Aja kok arani ora apal. Makane lek enek wong takbire kok Allahu Akbar. Takbiratul ihram kok Allahu Akbar, ada dua kemungkinan. Iku wali tenan. Mergo cepet banget tek ngono. Lek wali pancen ngoten, Pak. Sing nomor loro blas ra ngerti kuwi. Karek sing endi kuwi? Loh, karena niat itu pada waktu takbiratul ihram. Lesane muni Allah. Allah. Kadang ngono goleki sian. Allah. Mula sadurunge takbir kon latihan dhisik usolli fardhu dhuhri, usolli fardhu dhuhri, usolli fardhu dhuhri imaman usolli fardhu dhuhri. Lek wis mulai enten tengati takbir Allah, lesane muni Allah, atine usolli fardhu dhuhri imaman hu akbar. Itu loh. Mula latihan. Aja mung latihane sing wong awam, aku tak penak niatku sadurunge takbir ae. Kuwi lek pendapat sing kuat ora sah. Padha karo wong wudu. Wudu kuwi niate bareng karo mbasuh wajah. Lah kok niat pada waktu mbasuh tangan kuwi latihan niat. Niat yang sebenarnya adalah pada waktu mbasuh wajah krentekno niat. Paham mboten? Paham nggih? Wis. Ngono kuwi lho. Mula lek kadang ki Allah Rong ketemu. Kadang balik malih insyaallah sholli fardhu dhuhri, usolli fardhu dhuhri, usolli fardhu dhuhri. Allah. Ketika lesane muni Allah, atine usolli fardhu dhuhri imaman hu akbar. Makmum ya ngono. Ketika bar imame takbir, makmume usolli fardhu dhuhri makmuman Allah, atine usolli fardhu dhuhri makmuman hu akbar. Carane ngono. Kuwi butuh latihan. Ngono ya. Aja kok kira niat sadurunge. Usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan makmuman lillahi ta'ala. Iku tambahan sunnah. Cuman nek pada waktu niat yang sebenarnya lek keduawan ngono yo angel. Ya toh, ngeling-elingi lho. Allah, lah ngeling-eling qasdul fi'li ta'yin fardhiyah ku telu kuwi angel lho. Apa meneh arep salat duwe masalah. Lho ngono ki yo kadang pas takbiratul ihram ndak petuk-petuk lho. Allah, ora ketok-ketok niat, ora hadir. Nggih. Insyaallah. Ngono lho. Mula iki dipahamne dhisik, dadi niat salat yang sebenarnya itu bareng karo takbiratul ihram.
Mula niat itu mahalluhu fil qalb, panggonane niat neng jero ati. Wa amma talaffuz biniat, ngucapne ngelafatke niat sebelum takbir itu sunnah latihan niat supaya mbantu iso hadire ati pada waktu takbiratul ihram. Paham nggih? Wis ngono. Wis. Lah terus sing dihadirke dalam niat itu apa? Nek salat fardu ingkana fardhon wajib telu, qasdul fi'li, fardhiyah, takyin. Qasdul fi'li niku cara bahasane usolli, fardhiyah fardhol, takyin nentokne salat apa? Maghrib, isya, napa subuh. Wis telu. Tapi nek salat sunnah sing du waktin utawa du sabab qasdul fi'li karo sababe. Sababe misale napa? Tahiyatul masjid, mlebu masjid ya usolli tahiyatal masjid sing kudu loro. Lek usolli tok ndak kena. Usolli tahiyatal masjid karo sababe. Tapi nek salat niku mutlak, mutlaki ora enek qayd, ora enek sabab ya ndak terikat karo wektu. Lek ngono sing wajib dalam niat mung qasdul fi'li faqat, usolli tok. Mula niate mung usolli ya, tapi tambah sing apik tambahe lillahi taala utawa usolli sunnatan lillahi taala, Allahu akbar. Tapi jane sing wajib mung usolli. Ngono lho ya. Iku lek niat mutlak wis. Iku derajate salat ngono kuwi. Lah lek salat mutlak mbok arep 1000 rakaat, 2000 rakaat kene sampai kesel oleh. Mula ora samar awake dhewe kentekan salat. Ngono lho ya. Wah, aku arep ngibadah apa neh bingung aku ya. Lho ibadah kok bingung lho piye? Arep salat entek kabeh kok wisan. Mergo ndak ngerti. Wong salat mutlak iki los lho. Pokok ora bar subuh, karo bar asar. Kuwi lho. Bar ngene iki lho. Bar duha jenengan bingung golek salat apa. Mutlak iki lho, ora usah akeh-akeh. 3000 rakaat ngene kan mengko sampai zuhur to pisan. Bar zuhur, qobliyah zuhur papat, salat zuhur papat, lajeng napa? Ba'diyah zuhur papat. Aja rumangsa kentekan aku pengen salat neh apa ya iki ya. Lho, salat mutlak. Engko sampai asar alah paling 200 rakaat ngono Ayo. Ya ta? Cuma engko bar salat asar aja salat mutlak, ndak boleh sampai matahari terbenam. Lah bar maghrib kok golek bingung arep golek wiridan sing rutin apa ya? Ya niku wae wis. Bar isya malah wektune los. Lek jenengan bar salat isya urung turu aja tahajud. Tahajud ki ba'dan naum, bar turu. Bingung aku, arep golek salat apa ya tahajud urung turu. Qobliyah, ba'diyah wis, witir ya wis. Apa ya? Mutlak. Ngono lho. Salat mutlak, ora usah akeh-akeh. 2000 setengah rakaat. Ayo engko teko meh subuh. Wis. Ngene iki diomongne penak dilakoni angel. Wis muga-muga oleh paringi pitulung Allah. Golek diparingi pitulung Allah mboten angel. Ngoten lho. Angel niku lek urung oleh pitulung. Ngoten nggih. Mula awake dhewe kon terus njaluk pitulunge Allah taala. Wis. Kuwi kuncine ngono. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Intine golek lahan ibadah ki ora samar kentekan. Ngono wis. Ora samar kentekan. Kok sampai enek wong bingung arep nglakoni salat apa gitu jan ya. Wis. Ngeten nggih, lajeng ngene. Nah, iki petunjuk Imam Haddad. Lho iki urung keterangan kok jam 7 ya. Wala yang bagi. Nah, ngeten Bapak Ibu. Ini tapi enek adabe. Nek wektune niku wektu misale pada waktu ini kita nggih kaya misale ngeten iki engko bar
bar ngeten kan enek sunah sing warid dari Nabi kaya duha. Nggih. Lek urung nglakoni salat duha apike aja nglakoni salat mutlak dhisik. Karepe ngono lho. Lakonono sing warid saka Nabi dhisik. Paham ngono maksudnya ngono lho ya. Ini hanya urutan. Ngono. Kemudian bar salat, misale bar salat duhur kan enek ba'diyah to. Itu sing warid saka Nabi rawatib. Sadurunge ba'diyah aja mutlak dhisik. Karepe ngono lho niki. Hanya urutan waktu mawon. Mula walayam bagi ora mboten sepantasnya kita niki mentingne salat mutlak padahal enek salat sunnah sing warid saka Nabi. Aja kok lakoni sing mutlak sadurunge sing warid saka Nabi dilampahi. Lek arep nglakoni salat mutlak mengko wae lek wis sing warid saka Nabi dilampahi. Iki contone niki wektu yah menten mengki salat duha. Apike urutane ngono lho. Salat duha dhisik. Lah piro? Ya lek cara petunjuke niki hatta ya'tiya alal adat al akmal. Ya lek iso sing sempurna dhisik. Piro sempurnane? Ya lek ora 8 ya 12. Apike ngono. Lah kula biasane namung 4 ya ora apa-apa lah. Timbangane 2. Lah kula 2 ya timbangane blas. Ning lek sing sempurna ngono nggih, nek saged aja kurang saka tapi niki ya wis wong jenenge perkara sunah nggih. Pokok semakin bagus, semakin kathah, semakin sae nggih. Belajar ya memang niki lho. Lek napa menika lek cara pitunjuk Imam Haddad, lek ahlillah tenan ya nglakoni sing sempurna lek saged. Ya meningkat nggih. Minimal loro sing paling afdol 8. Nah, ora-orane 8 nggih. 8 rakaat. Bar ngono misale wis bar ngono engko nglakoni salat mutlak monggo. Tapi nek urung salat mutlak dhisikno salat sunah sing warid saka Kanjeng Nabi. Paham maksudnya nggih? Ini bukan berarti melarang lek ngono ndak sah mboten lho. Ini hanya adab. Adab luwih penting no salat sunnah sing dicontohkan langsung Nabi utawa sing didhawuhne Nabi langsung. Baru lek wis kok lakoni dengan jumlah sing sempurna, monggo bar niku kita teruskan dengan salat mutlak. Pun wis. Nah, termasuk sakniki dibahas apa salat sunnah sing warid saking Kanjeng Nabi. Di antarane ar-rakaat allati takunu qoblal maktubah wa ba'daha. Ya kuwi salat rawatib qobliyah karo ba'diyah. Ngono. Kuwi termasuk sing warid saka Nabi. Lek awake dhewe napa wektune salat qobliyah dhisik aja mutlak dhisik karepe ngono. Bar salat fardu duhur enek ba'diyah lakonono dhisik. Sadurunge mutlak karepe ngoten lho. Aja kok dhisikke mutlak dhisik ngono. Kuwi adabe wis. Terus wa min dalik termasuk salat sunah sing warid saka Nabi napa? Salat witir. Nggih nek salat rawatib wau Pak. Masyaallah. Salat rawatib niku qobliyah ba'diyah niku nggih. Gedhe manfaate. 2 rakaat qobliyah subuh didhawuhi khairun minad dunya wa ma fiha. Luwih apik timbangane donya sak isine. Kuwi qobliyah subuh urung salat subuhe. Mula sampai kenapa Syekh Ibnu Athaillah Sakandari teng kitabipun Hikam dawuhne donya niku sanes panggonan nampa ganjaran. Dunya niku ndak pantes dadi tempat menerima pahalane wong mukmin, tapi panggonan nampane ganjarane wong mukmin adalah di akhirat. Kenapa? Di antara alasane dunya ki remeh, ra pantes. Ndak pantes menerima sebagai tempat menerima balesan amale wong mukmin krana saking kathah lan mulyane napa niku pahala menika.
Ngono lho. Ndak muat. Lah wong 2 rakaat qobliyah subuh kuwi lho, luwih apik timbangane donya sak isine kok. Kuwi qobliyah tok. Lah terus piye salat subuhe? Piye jamaahe? Mula ngampe Kanjeng Nabi dawuh, "Lau ya'lamu ummati ma fihima." Umpama umatku ki, umpama jamaah kuliah subuh ki kabeh ngerti ganjarane jamaah subuh karo isya mesti kabeh padha budal senajan berangkang saka ngomah. Wong numpak montore kadang ra gelem kok. Pemeneh berangkang. Lah kenapa sebabe? Orang ngerti. Bener lho. Pomo ngerti, makanya bahasane walau ya'lamu. Iku saking mulyane. Mula paling abot-abotipun salat alal munafik adalah subuh kali isya. Wis lajeng niku kuwi qobliyah subuh. Kemudian qobliyah asar 4 rakaat oleh dungane Nabi. Masya Allah 4 rakaat sebelum duhur, 4 rakaat setelah duhur. Haramallah jasadahu alan nar. Kitab ora usah sampean buka kitab Syarifatul Qorib kuwi lho. Tausih kuwi enek kok. Nanti buka napa mboten? Ya ora apa-apa. Pokoke lho niku iku masyaallah mula rawatib niki penting sangat diperhatekake nggih. Mula salat aja lamcing. Lamcing kok sing fardu. Terus ngeten, iki tambahan sekedhik. Salat sunnah niku, Pak. Salat sunnah disyariatke niku krana apa? Niku adalah syariat litukammila naqsal faraid. Jadi salat sunnah disyariatke kalih Allah taala niku minangka penyempurna kekurangan-kekurangan dalam salat fardu. Bal waliyakuma maqama taraka min hali udhrin illa annaha takunu fil akhirah ka antaraka faridatan minal faraid li udhrin wa mata qabla qadaiha. Jadi niki intine salat qobliyah rawatib niku intine disyariatkan untuk menyempurnakan kekurangan-kekurangan dalam salat fardu. Mula teng mriki didhawuhaken wadzalika li annan nawafil jawabir lil faraid. Ana teng kitab sing sijine niki Nasaikhud Diniyah. Jadi longgawa Risalatul Muawanah ya plus Nasaikhud Diniyah. Wadzalika li annan nawafil jawabir lil faraid. Jadi salat-salat sunnah niku minangka tambelan kekurangan-kekurangan salat fardu kama waroda. Fa idza waqa'a fil fardhu naqsun wa ikhtilalun bisababi qillati khusyu'in aw khuduri qalbin aw ghairi dalik. Apabila salat fardune awake dhewe niku napa ada kekurangan, ndak sempurna, Pak. Jelas ora sempurna bisababi qillati khusyuk. Mergo ndak khusyuk. Khusyuk apa ora salate? Blas. Bisa babi qillatil khusyuk khuduri qalbin. Lek awake dhewe ngrasa salate ndak khusyuk, ndak khudur, nggih ta? Iku berarti salat fardune dhewe kuwi kurang, banyak kekurangan. Maka kalau begitu, kalau kita masih kagungan salat sunnah, maka salat sunnah niku akan nembel kekurangan-kekurangan salat fardu, kekurangan salat fardu kala wau. Jadi salat sunnah niku mutammimat lidzalikan nukson. Jadi sing mergo salat fardune ndak khusyuk berarti kan elek salat fardune. Eleke salat fardu mergo ndak patek khusyuk. Nek awake dhewe sregep salat sunnah itu akan diperbaiki oleh salat sunnah muslihatin lidzalikal ikhlal. Ngono lho. Kuwi lek duwe tembelan. Mula ibarate salat fardu kuwi kelambi. Cuman
Kelambi kadang lek ora sempurna, kadang jebol. Ngono lho Pak ya. Lah, salat sunah ki tembelan. Sehingga lek umpama enek klambine apik tapi jebol, kan kena ditembel wong duwe tembelan kok. Salat sunah iku minangka tembelan sehingga dadi buntet malih, sempurna. Tapi lek ora duwe tembelan piye? Ya panggal jebol. Maka dikatakan waman lam yakun lahu nafilah, sapa wonge ora duwe salat sunah, baqiyat faridatuhu naqisoh, maka ibadah fardune sing elek ya panggah elek. Sehingga wafatahu as-sawab al-azim al-mau'ud bi ala fi'li tilkan nawafil, dan orang tersebut akan kehilangan pahala yang besar yang dijanjikan bagi orang yang melakukan sholat sunnah. Betul loh. Waqad waroda anna awwala syai'in yuhasabu alil abd as-sholah, dipun dawuhaken pertama kali amal sing bakal dihisab karo Allah adalah sholat. Fa idza wujidat naqisoh, nek sholat niku kurang, ndak khusuk mau. Nggih. Maka dos pundi nek amal salate arep dihisab niku lho kok waduh iki salate nglamun wong iki. Iki nglamun mergo tas kebanjiran dek rada stres. Wah iki bisnis rada ratek laris akhirnya bingung. Nalika salat kegawa ora khusuk. Lah lek pertama kali didelok amale benjing kita niki kok ndak khusuk iki piye? Berarti naqisoh. Maka Gusti Allah isih merintahne malaikat, wahai malaikat, ungduru hallahu min nafilatin yukammilu biya sholatahi. Malaikat, ojo kesusu kok putusi elek dhisik senajan salat fardune napa niku akeh kekurangane, jajal deloken dhisik. Dheke kuwi iki jamaah kuliah subuh lho malaikat. Wis diomongi salat sunah, jajal mbok menawa dheke duwe salat sunah sing akeh. Ngono. Lah, lek memang mengke enten salat sunah kathah, maka salat sunah sing akeh iki akan memperbaiki kekurangan salat fardu kala wau. Iki lho keterangane. Nggih, keterangane niki. Niku cara teng hadise akhraja Ibnu Majah antami midar anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol awwalu ma yuhasabu bil abd yaumal qiyamah sholatu fa in akmalaha, nek salate sempurna ya kutibat lahu nafilah, fa ilam takun akmalaha, nek salate rapi piye fardune kathah kekurangan rapatek khusuk. Qala Allah subhanahu li malaikati, Allah dawuh ning malaikate ungduru hal tajiduna li abdi man tatawa'a. Wahai malaikat, aja kesuk putusi deloken, mbok menawa kawulaku sing salat fardune rada kekurangan niku wau, rapatek khusuk dan seterusnya, deloken. Mbok menawa dheweke sregep salat salat sunnah man tatawa fa akmilu biya. Lek memang dhek duwe salat sunnah malaikat niki wau salat sunnah kuwi gawenen nyempurnakne kekurangan-kekurangan faraidi. Ngoten, masyaallah. Tsumma tu'khadu al-a'mal al-hasbi dzalik. Niki qala al-Manawi wa qala al-Hasyimi rijalun sahih. Ngono Pak. Dados aja ngremehke salat sunah. Wis to, awake dhewe niku wis to ora patek khusuk salate. Sing ngomongi malah blas. Wis pokok andalane wis ngono lah, pokok jamaah, belajar jamaah, yo sak iso-isone ngoten mawon. Kelas awake dhewe malah merem-merem ketok sembarang-barang kok. Iya to, arti khusuk usolli. Waduh. Mari kelas dhewe imane niku lho nyelot kurang. Ngono lho. Lah maka bagaimana kita menyikapi kekurangan salat kita? Adami napa niku qillatil khusyuk, bisa babi qillatil khusyuk dan seterusnya. Wis awake dhewe sing penting siap-siap tembelan sing kathah. Ngono lho. Pokok tetap salat fardune dilakoni saapi-apike nggih, jamaah saapi-apike, tetapi kita mempersiapkan juga tembelan-tembelan sing kathah. Mbok menawa. Ngono, mbok menawa tenan salat fardune awake dhewe sing akeh kekurangane, mangke supados disempurnakne dengan salat-salat sunnah yang kita
lakukan. Mula aja nyepelekke salat sunnah. Saged dipahami nggih? Wis. Terang teng mriki. Wis termasuk salat witir. Wa min dalika salatul witir. Termasuk salat sunnah sing warid saking Nabi adalah salat witir. Wahia salatun sabitah muakkadah. Salat witir niku salat sing sangat disunahkan. Waqad dzahaba ba'dul ulama ila wujubiha. Bahkan sebagian ulama sinten sing dimaksud lek wonten kitab taklikane Nasihatud Diniyah ba'dul ulama kal Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah dzahaba ila wujubi wajib karena tafsirane niki wau tafsirane hadis innallaha witrun yuhibbul witra utawa al witru haqqun nek cara Imam Abu Hanifah ay wajibun. Mula wa dzahaba ba'dul ulama ila wujubiha. Sinten kados Imam Abu Hanifah. Ya teng mriki kados Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah berpendapat salat witir menika wajib. Nah, Imam Syafi'i sunnah muakkadah. Nggih fa dzahaba Abu Hanifah ila sani ayil wujub. Nah, jadi sebagian ulama sampai enek sing mengatakan wajib. Kados salat Idul Fitri, Imam Syafi'i sunnah muakkadah. Tapi Imam Abu Hanifah wajib bagi orang mukim. Lho ngono kuwi lho. Itu perbedaan. Itu artinya sangat-sangat diprioritaskan salat witir. Dan waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha witrun. Kanjeng Nabi dawuh innallahu witrun. Lah awake dhewe makane Pak, enek hadis Quran pahamilah dengan tafsir. Nggih, lek kita itu hanya menafsiri Quran hanya letterlek witrun, Gusti Allah witrun apa witir, maknane ganjil. Ganjil yo piro yo 3 yo ganjil. 5 yo ganjil. Lho, maksude witrun ay wahidun. Ngono lho ya. Mula orang-orang pondok pesantren memahami tafsir, memahami Quran dengan tafsirnya. Memahami hadis dengan tafsirnya. Lek ngono mengke bener. Lek dikatakan letterlek al-witru napa? Al-witr napa? Innallaha witrun. Sesungguhnya Allah itu ganjil. Loh, ganjil ini kan witrun makna asli ganjil. Lek dipahami secara umum ganjil iki ya 1 ya ganjil, 3 ya ganjil, 5 ya ganjil, 13 ya ganjil, 1 1 ya ganjil. Nggih ta? Tapi yang dimaksud apa? Ditelaske. Innallaha witrun. Innallaha witrun ay wahidun. Allah itu esa. Mula witrun teng jenengan tambahana wahidun. Allah itu esa. 1 wahidun fi dzati, esa dalam zatnya, layak balu al inkisam, artinya tidak bisa dibagi. Enek wahidun fi sifati, esa dalam sifatnya. Kemudian wa wahidun fi af'ali. Mana? Itu Allah. Allah itu esa. Intinya Allah itu esa. Lah, 1 itu juga menggambarkan witrun, tapi ora witrun secara umum. Allah esa. Innallaha witrun, Allah itu esa. Yuhibbul witra. Allah remen wong sing salat witir. Arti demene Allah napa ayyusibu alaih. Allah maringi ganjaran wong sing salat witir. Lho ngono lho. Allah maringi ganjaran wong sing salat witir. Mula fa'autiru ya ahlal Quran. Mula lakukan salat witir wahai ahlul Quran. Ahlul Quran sapa? Wong sing hafal Quran, sing maca Quran kuwi ya masuk, tapi ora kuwi tok. Yang dimaksud ahlul Quran ayil mu'minun. Lho, ayyuhal mu'minun bihi. He wong-wong sing iman neng Al-Qur'an. Ya ahlal Qur'an,
Yo jenengani ahlul Quran mergo jenengan iman karo Al-Quran, senajan ndak apal Quran kecuali qul huwallahu ahad. Gitu. Lah ngono lho. Mula lek ngaji menika ngerti tafsiripun mangke pas. Nggih. Ya ahlal Quran, lakukanlah salat witir wahai orang-orang mukmin. Masih ora hafal Quran ku ya ahlul Quran mergo iman karo Quran. Dituntut untuk mengamalkan Al-Quran. Ahlul Quran ayyuhal mukminun bihi. Lek ditakoni, lho nyangopo? Nyangopo? Napa niku wong mukmin kok dikatakan ahlul Quran? Alasane mergo wong mukmin niku iman kepada Al-Quran, dituntut untuk melaksanakan Al-Quran. Mula tafsirane ya ahlal Quran kuwi kabeh wong mukmin, khitabe kabeh ning wong mukmin. Dan kabeh ning wong mukmin lakukan niku menunjukkan sunnah wis. Lalu waqala alaihi salatu wassalam al-witru haqqun. Salat witir niku hak. Lagi hakun apa artine? Witir itu hak. Iya, hak iki apa artine? Ya pokok hak. Mula ndelok tafsire meneh. Hakun ki apa? Lah teng mriki dikatakan qala at-thayyibi al-haq yaji'u bi makna subut wal wujub. Al-witru haqqun, makna haqqun itu satu pendapat mengartikan as-subut ay sabitun fi syar'i was sunnah. Artine salat witir itu telah ditetapkan di dalam syariat Kanjeng Nabi, disunahkan di syariat Kanjeng Nabi. Iki tafsirane Imam Syafi'i. Tapi Imam Abu Hanifah mengartikan yaji'u bi maknal wujub. Berarti al-witru hakun ay wajibun. Makanya Imam Haddad mengatakan wa qad dhahaba ba'dul ulama ila wujubiha. Sebagian ulama mengatakan wajib salat witir. Contohnya kal Imam Abu Hanifah sebab nopo menafsiri hakun ay wajibun. Ngono lho. Tapi nek Imam Syafi'i ora sampai wajib, sunnah muakkadah, hakun ay sabitun fis sunnah. Ngono lho. Lah lek ngerti ngoten kan dari dewi-dewi. Jadi Imam Syafi'i ya ora nyalahke Imam Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah mboten nyalahke, padha ngertine. Cuma monggo sing kok ikuti sinten. Padha karo hadis innamal a'malu binniyat. Kuwi nek cara Imam Syafi'i itu nafyus sihah. Lah Imam Abu Hanifah nafyul kamal. Poneh iki. Ini mula ngaji niku ya Allah. Lah Imam Syafi'i cara maknanine innamal a'malu anging pestine utawi sae pira-pira amal iku binniyat den gantungake kelawan niat. Mula wong salat kuwi lek ora niat senajan wujud perbuatan salat ning ora sah. Wong wudu lek ora diniati senajan awake kembloh kabeh ora sah. Innamal a'malu angin pestine utawi sae nafyus sihah iku Imam Syafi'i. Tapi lek Imam Abu Hanifah mboten cara maknanine innamal a'malu angin pestine utawi sampurnane pira-pira amal iku binniyat. Berarti orang lek Imam Abu Hanifah makane niat niku mboten dadi syarat sah, tapi syartul kamal. Ngono lho. Lek cawake dhewe kan pengikut madzhab Syafi'i sehingga wajib lek ora niat ora sah krana hadis innamal a'malu bin niat. Wes niku blincing dawa ngoten. Wes
Al-witru hakun, salat witir niku nek cara Imam Syafi'i itu sunnah muakkadah. Nek Imam Abu Hanifah wajib. Wis, waman lam yutir, sapa wong sing ra gelem salat witir, falaisa minna. Lah falaisa minna niki ya butuh ditafsiri, ndak termasuk orang muslim atau ndak termasuk orang muslim sing sempurna. Sing jelas ndak termasuk wong muslim sing sempurna, sebab napa? Ndak termasuk orang yang berpegang teguh kepada petunjuk Nabi. Mula teng tafsirane falaisa minna, nggih, falaisa minna. Falaisa minna ay falaisa bimutasilin bina wa bihadina wa tariqina. Berarti sapa wonge ndak gelem salat witir berarti tidak termasuk orang yang menyambungkan hubungan dengan petunjukku, kata Nabi. Lah, padahal petunjuk Nabi adalah untuk keselamatan. Ya. Mula lek awake dhewe kepengin selamat, nyambungno awak kita karo petunjuk Nabi. Ngono lho karepe. Tapi lek ora pengen selamat ya karepe. Ya ngono ta nggih. Mula Kanjeng Nabi dawuh, kullu ummati yadkhulunal jannah. Kabeh umatku ki bakal mlebu swarga lek manut petunjukku. Kecuali sing ora gelem. Sahabat tanglet, ya Rasulullah, napa enten wong sing ora gelem mlebu swarga? Kanjeng Nabi dawuh, man ata'ani dakhalal jannah. Sapa wonge sing manut petunjukku, dia akan sampai ning surga. Waman asoni, sapa wonge sing ra manut petunjukku, berarti fakot abah, berarti dheweke moh mlebu swarga. Muga-muga awake dhewe kalebet sing gelem, Allahumma. Mula dilakoni, lek petunjuke Nabi lakonono ben awake dhewe sambung karo petunjuke Nabi. Petunjuke Nabi ini adalah menuju kepada surgane Allah Ta'ala. Mula Sayyidus Sufiyah Syekh Abdul Qasim Al-Junaidil Baghdadi beliau mengatakan kullu turuq ilallah masdudah illa min tariqi Rasulillah. Kabeh dalan sing nuju ning Allah niki buntu kabeh, tertutup sedaya kecuali jalan yang melalui Nabi Muhammad sallallahu. Iku Sayyidus Sufiyah. Mula ilmu tarekoh niku muqayyadun bil kitab was sunnah. Ilmuna muqayyadun bil kitab was sunnah. Ngoten. Mula ora bakal enek wong niku dadi wali yus ora enek kok ninggalke salat ki renek. Nggih. Ora enek. Masya teko hakikat ya ora bakal ninggalke syariat Nabi, ndak akan. Aja meneh kok wali wong nabi mawon duwe dhuwur iku tetep nglakoni. Makane niki lho, ya. Jadi pedoman keselamatan itu adalah syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis, salat witir saiki maksimal piro? 11. Maksimal salat witir menika 11 rakaat. Wa aqallu ma yambagi ayyak tasira alaih salasu rakaatin. Lek minimal witir siji. Minimal witir siji, tapi wong sing nglakoni witir siji cetil. Kuwi tambahno tulisan. Salat witir iku siji minimal, tapi lek nglakoni salat witir siji cetil. Cetil. Lah mula adnal kamal minimal ben ora diarani cetil iki 3 ngono lho karepe niki. Jane cara siji apa? Ndak sah ya sah tapi cetil. Nggih. Minimal ben ora diarani cetil utawa bahasa lain adnal kamal, minimal kesempurnaan 3. Wa qallu ma yambagi ayyak tasira alaih salasu rakaat. Soale ngene Pak ngene. Logikane ngeten. Nek diperintah nih wis lakonon witir minim wis rakitang sitok. Lah kok sitok tenan, empane kaya kepeksa wae. Ngono kuwi lho. Mosok golek selamat kok kepeksa. Nah, makane lek cara perintah siji, mula lek enek ngene Pak. Nggo niki enek pembangunan masjid, infak minimal ya 10.000. Kok 10.000 tenan? Cetil. Ya ora-orane lek minimal 10.000 ya 15 apa 20. Artinya ngono lho. Tapi ya ngono ya sak duwene.
Minimal piro? Minimal 500 repis. Nah, ngono lek 500 pas tenan ya berarti sik ngene iki mau. Ora-orane minimal 500 ya 1000 lah. Utawa 5000 plung ngono. Wis lek salat Jumat Pak, nek saged ngeplungi kotak nggih minimal 500. Karena kurang saka 500 kan ora enek to. 200 repis apa payu. Lek bari budal Jumat atau lek pas salat tarawih ngoten nggawa dhuwit minimal 500. Lah kok nggawa 500 tenan Quran. Berarti ya sik jedil. Ora-orane lek minimal 500 ya 1000 lah. Ngono lho. 2000. Sami niki salat witir minimal 2, minimal 1, maksimal 11. Tapi nek iso aja sampai ora patek pantes lek mung sitok. Ya senajan sah ora patek pantes. Nggih, ora-orane adnal kamal aqallu mayambagi nikuti 3 rakaat. Lajeng ngeten, Pak. Sunahipun nek kita nglakoni salat witir 3, iki nek sunahe. Cara yang diajarkan Nabi dos pundi? Dalam rakaat pertama bar Fatihah maca Sabbihisma rabbikal a'lal ladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a. Surat Al-A'la niku ya. Terus rakaat yang kedua baca setelah Fatihah wacanen qul ya ayyuhal kafirun. Bar ngono salam. Bar ngoten satu rakaat yang ketiga nggih setelah Fatihah kulhu falak annas. Ini petunjuk Nabi. Lek kita nglakoni model ngono kuwi tambahan kesunahan. Dalam kitab disebutke ngoten. Mula lek awake dhewe salat witir lebih dari 3, sing sadurunge 3 terakhir terserah, tapi sing 3 terakhir perhatikan ini nek saged. Bar Fatihah rakaat pertama Sabbihisma rabbikal a'la. Bar niku rakaat kedua setelah Fatihah Qul ya ayyuhal kafirun. Ngoten. Lalu setelah niku salam. Bar takbiratul ihram 1 rakaat to. Niku maca bar Fatihah kulhu falak annas. Niki petunjuk Nabi. Lek ora ngono apa ora kenek ya kenek. Wong qul huwallah tok ya kenek kok. Tapi itu petunjuk. Wis. Wa fi'luha min akhiril lail liman lahu adat rasikhatun fil qiyam min akhir afdal. Bagi orang yang biasa tangi dalu, bagi tiyang sing pun kulino tangi bengi, itu sing apik witir niku di akhir. Sing apik ini sebagaimana hadis ija'alu akhira sholatikum bilal witron. Nggih, iku lek wong sing duwe wiritan bengi, duwe tahajud sing apik witir keri sebagai penutup. Tapi orang yang ndak punya pengadatan melek bengi, timbangane ratangi, fafi luha ba'da sholatil isya aulalahu, lakonono witir bar sholat isya. Jadi ngene, lek tiang sing mboten duwe ajek rutinitas zikir dalu, lek dok nyengono ae sing apik bar sholat isya nggih, ba'diyah isya 2 rakaat terus ditutup dengan witir 3. Tawa aja sitok lah ya. 3 witir 3 wis ditutup niki. Lah dene mengke bar ditutup ba'diyah isya dengan witir 3. Dalu jam 1 jam kalih kok tangi zikir, pengen sholat tahajud nopo kenek? Jawabane kenek. Ora nek sitok mawon ulama sing nglarang. Tulisen niki. Krana jarene enek wong lek bar salat witir iki ora oleh nglakoni salat sunah. Omonge sapa? Kitabe lho ra muni ngono. Lho. Dadi bar salat witir ba'diyah isya terus salat witir, mengke nek bengi niku pengin tahajud oleh pirang rakaat ya 1000 rakaat ya oleh. Tapi bar ngoten
jangan mengulangi witir yang kedua. Iki lho, sebab enek hadis la witroni fi lailatin, mboten enten 2 witir dalam satu malam. Sing ora kenek witir meneh. Tapi nek bar salat witir bar isak wau ora enek larangan ngelakoni salat sunnah. Pahami ini. Ngoten ya. Mula nika Pak, bar salat tarweh biasane witir 3. Lho bar witir karo sahur salat tahajud kene. Tapi bar ngono aja witir malih. Lek tahajude kene, hajat kene dan seterusnya. Ora enek larangan, semua kitab lho muni ngono. Lah adapun hadis ija'alu akhira sholatikum bil witron itu sunnah, itu pun dianjurkan bagi wong sing duwe wiridan melek dalu. Lek wong sing rapatek kuat melek bengi kaya sing ngomong iki, ya witire bakda salat isya. Engko lek mbok menawa iso tangi bengi tahajud ngono. Paham nggih? Wis ngoten mawon. Niki jane kula arep nerangne carane khusuk nae benjing mawon nggih. Lali insyaallah niki meturut petunjuk Imam Ghazali. Pokok niki intine tinggi dandani amal kita muga-muga kalih Allah taala kita diperbaiki ibadah kita, ati kita diparingi tambahanipun iman, tambahanipun hidayah sehingga akhiripun kita dadi kawulanipun Allah sing ditresnani. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina. Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina, Allahumma rzuqna ilman nafi'a amalan sholihan makbula, Allahumma inna ala dzikrika syukri wa husni ibadatik, Allahumma arham mata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih mata sayyidina Muhammad, Allahumma ansur mata sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad, Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzabannar, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, na'udzubika min su'iha sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Bapak Ibu, kalih pengumuman napa menika niki. Alhamdulillah kajian kita kuliah subuh kitab Risalatul Muawanah niki iki diputar ulang di Radio Perkasa FM setiap Senin dan Selasa mulai jam 5. Oke, jam 5 sampai jam 6 itu muter kuliah subuh kita niki. Terus sak liyane niku Rebu, Sabtu, Ahad itu yang diputar kitab Bidayatul Hidayah di Perkasa. Tapi lek teng Radio Mayangkara FM Blitar yang diputar 5 kuliah subuh, artinya 5 kitab. Arek itu artinya jam 5 jenengan wis iso mutolaah tapi lewat Radio Perkasa menika. Tapi engko yo panggah kuliah subuh. Agar jam 6 kurang seperempat budal kuliah subuh ngono. Tapi setidaknya iso ngulang keterangan. Nggih, alhamdulillah muga-muga barokah. Muga-muga barokah. Kaden kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.